dua, tiga. Like, comment, subscribe, dan subscribe. Thank you. Wong kono ke lho. Mbah Naryo. Yuk.
Bagiman CS. Aku berkelingan Sumiati. Jane-jane kok wene ngendi? Yo yo yo. Kelakuanmu sajak nyeri kami.
Jan. Oke.
matur nuwun Mas. Sak dhewipun doa panutup kula mesti saleh ngadeg nih bamangke sak sigrak ngene ya. Kok alus terus. Urip ana utawa Pak, menika gayeng mriki napa mrika?
Marai tabuhane mriyen perunggu lho, perunggu suarane wis beda ya Mas. Pasane iki kok perunggu. Iki jebok bedak-bedakke. Kono ki wampuh banget kandhane. Oleh lah bingung arah kula. Padha kaya kula. Padha. Sepuntene bingung arah. Nggih. Urip ana kuta gede. Kowe tak tukoki. Iki mau dipotong mboten Pak? Jane dipotong. Bisa.
Bagaimana HP Anda? Bledos. Masya takut teringi. Ulo sawah sopengendo. Sekali-kali dadas dadas ampe kok kaya kang bumbung neng aku iki lho sing nang punden-punden kono iki lho urung awet aku joget mbayangke sik aku ayo siap. Kandani. Yo. Hop. Oi.